Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam Karaharyo, salam kebajikan. Wis komplit ya, Tru? Iya. Waduh wis suwi awake dhewe ora celimenan ana ning Sedayu, lah Bagong ora metruk ning kene. Ya wingi ana Mas Gading, Pak Geter. Nek awak dhewe wis sawetara rada lumayan suwe. Saiki awak dhewe ana ning kene celimenan meneh. Wah, acarane apa to, Truk, kok celimenan meneh? Ya iki ulang taune PEOA ingkang kaping kalih nek ora salah. Wah, PEOA apa? Kowe penggemar Elisa Orcarus Alaso. Wo lak ngono. Iki mbiyen